seni lodrok, kesenian Jawa Timur. Kang gambarno pribadi luhur, pribadi luhur. Seni lodrok ayo digembang no, ojo nganti punah ke sio-sio. Iki ngono asli budaya kita, mulo ayo kabeh arak podong rekso. Cuma aneh jaman saiki akeh koncoku lali jati diri. Barek seni tradisi rumangsa gengsi budayane wong monco dipundi. Gak ono kelirune ngenal budaya monco, pokok nggo ningkatno budaya kita. Kudu disaring lan kudu waspada digawe sing becik dibuang sing ala. Mendung peteng
ning sini karep digawe galar. Nek ditata rapi saroti gelar hae. Lho ya mlayu. Ana pengaruh kaya bledek ngampar kerukunane dulur. Aja nganti buya. Aja nguntir kembange terong nek pena nguntir nang tangan biru. Aja mikir bojone wong nek pena mikir cak nang awakku. Lontong kupat janur kelopo nek gawene penjari yo yo. Menawi lepat kidungan kula nyuwun gunge arak pangapura. Pening ledes eng gentleman nek bengi nglawak aku nek awan ngrombeng. Aku metu dirasani Kang Kusen jare aku iki persis Jackie Chan. Jackie Chan teko bareng legrek legrek.
Jackie Chan tanggane wak kandhek kula niki ganteng tapi utangku sak bajeng. Diundang Pak Rudi ya peng pindho iki nang wono salam no kang kampung kong jawi kampung jawi ki yang gone rekreasi perlu ne kanggo manggi hibur kampung Jawi gone wisata sering mentasno kesenian akan dakak kanggo menarik wisatawan nusantara uga menarik wisatawan mancanegara. Ojo lali karo sabta pesona aman tertib bersih sejuk uga kelan kan indah ramah kenangan kudu terlaksana nek ana tamu disambut sopan santun lan uga ramah. Wong urip mono dulur aja terlalu tegang olahraga rutin nurut kemampuan kudu sering refreshing kanggo penyegaran uga penting kudu menikmati hiburan. Wong saiki akeh jenis kesenian dandut campur sari ketoprak uga ludrukan mula kita kudu nikmati hiburan wong sing selaras bare adat ketimuran. Ayo podo ningkatno mutu kebudayaan yo sing selaras bare adat ketimuran. Nilai-nilai luhur dalam kesenian perlu dilestarikan kasana budaya bangsa ayo dikembangkan. Kulo sakniki dulur gerodo bengong bojoku ayu arek teko kasembon tanggapan sepi bojoku rodo mokong wingi njaluk kendaraan gregeten tak tukokno odong odong. Panjak kendangi sentimen. Soalnya kalang ganteng ya kok.
Aku koyok Jet Li, dek koyok Jet Pom. Nggih guyon. Ngeten nek gak biasa angel. Sampeyan kenging ngadeg ngomong redeg isin. Lek kula mboten redeg mboten isin, panjane rai gedhek. Niki turunan bapak seniman, Ibu Senewati kula nggih senewen ngeten niku. Niki boleh kuliah, kula niki tasih kuliah dulur teng Sumber Porong Lawang. Ngapek jurusan stres. Engko lek wis sudah titel majenun. Lah bengi niki kula merasa bangga sebab wis dibayar dhisik. Benjing rencanane kula damel tumbas tanah, tanah longsor murah. Kula niki dhuwit nomor loro, tapi ya prinsip. Kali Pak Rudi niki dulur. Kula dhuwit kali dulur niku abot dhuwit jane. Aku tahu yo jatuh cinta kawitane berpandangan mata suwe-suwe terus ada rasa bringas-bringis koyok wong gak kena wong cewek ngajak kenalan tak dudokno jenengku yo David Beckham. Deeng guyu aku perasaan mosok capek bepan jare koyok karangan aku ngono peranaan londo arek wedo iyo gak percaya ngerti jenengku iku Kartolo jare aku iki anake Ulosowo. Aku sogelek mangan nang Hong Kong, aku le atus nang Washington, aku le bengi nang pasar gembong, aku le turun jero gerbong, arek wedok gelem tak jak pacaran, pokoke jare ditukokno sedan. Tak sanggupi soal duwe gampang kula niki kepala bang tapi yo bangunan wong kenal enok tempat parkir tak takoni jare teko njakir bodine seksi irunge mbangir rupane ayu sayangi rada kentir namung semanten hitungan kula menawi lepat nyuwun pangak somo jula-juli kicak dang lereno nek gak golek reno lambeku mredeh kula niki selain lawak penyanyi pak penyanyi papan atas sering mlebu internet. Bagian dandani pelapon. Kula niki adik nari lasu, kula niki nari leso. Wis remuk jan. I can sing all song. Kula niki segala lagu pinten. Keroncong, ngeroncong, ngeroweng, ngerombeng nggih saged. Lah niki klambine anyar sik bayar separuh. Kula niki perhubungan, Pak. Lek enten wong dodol omah kula tumbak golekaken pembeli. Dadi maklaran. Oh alah bae butuh supir Pak, kula supir teladan. Nubruk gak tau njungkir ping 4. Ya remek. Seram padhe. Thank you.
Kocelok arek iki. Sapa kocelok? Lah apa kok empet iki? Ana aku kocelok awakmu tentir. Lah kok lapo kok dilerekno? Anane tak lereni aku ki heran. Tak sawang teko kono nyawang awakmu nuwun 1000 lho. Apa? Duitmu yo akeh, tanggapanmu yo gak tau leren. Lah wong njaluk lagu, njaluk gendeng kok gak nyawer. Aja ngaisini, ngaisini. Kon mang gak sikatan ta? Lapo? Aja ngenyek aku lho. Aku banget gak tau sikatan. Iya. Rong minggu iki dik leren gak sikatan blas. Kok iso leren? Lho lek perkara nyawer iki lho, dompet iki. Dompetmu nang pira sih lho? Lho mung tanggapan bola-balik kok dompete cuwili. Masih cilik. Dompet iki. Iki dompet ta bantal? Dompet sak menuh gedene iki lho. Bantal tak njopok ponakmu. Ayo nek nyotakmu apal ambek dhuwit pira isine dompet iki? Paling gak 300.000. Apa? 300.000. Anakku cilik sing dolanan PlayStation, video game 300 setengah jam mulih. Dhuwit 300.000 jaman saiki jaman apa lho? 700.000. 700.000. Iya. Njopok mlebu pasar blek metu lho oleh trasi tok 700. 1.5 juta. 1 juta aku ngombe mbek panjak-panjak golek es, golek kopi teh. Tadi jajan mbek arek-arek. Piro iki? Lho mangkane tane gak ro takono 2000 lho. Ayo melu aku. Lapo? Nang kali konto. Lapo? Tak ancup-ancupno. Wong 2000 sumbung setengah mati. Eh, dhuwit 1 juta, 2 juta gak enek 2000 gak genep lho. Ngono ta. Urae meneh maneh kene ngle gending mbok yo nyawer. Nek nyawer opo gending opo? Iki pira lho? Iku 50. 50 apa iki? 50.000. Oh berarti jek awas mripatmu. Arek iki kocul gendeng. Awas kok yo. Lho ra iso. Aku biasane nek karo kuntet yo matamu ngono. Tapi nek karo awakmu gak. Biasa ya. Kon koyo mentok kudanan. Ini iki saking senenge aku kumpul awakmu, seneng atiku. Mangkane nyawer. Mangkane arep rejeku ilang. Eh? Arep rejeku ilang. Lah sing mbok arani sing jukuk sapa? Jukuk ana maneh. Kenapa? Sapa maneh? Lho wis tak kene mara tuwa lho. Mawur kok. Wis gawe mara tuwa ngetan ngulen rek. Iki lho langgeng rek. Lho. Ya. 50. 50. Ya Mas. Serampat, Bro. Oh, waduh. Mau aku kita kan, pas kaki sepanjang, ya, dua ini. Saya ketawa. Ayo serampat, rek. Dia dua ini loh. Dua ini nang colno. Wes tak uncal nih loh, wes saya ketan kelotok-kelotok hijau. Lah kok hilangnya mana, ayo? Lagi ini loh ketinggu panjang, ki. Apa? Lah itu umat, masalah, rek. Ayo lagi lelani. Loh dua ini loh, durung modon. Durung durung tahu di pasar kau dia kok wis. Alah masa, duwe saken malah rek. Ndi? Duwe saken gak enek. Kanon, ndi? Wis tak uncale rumi. Lho ya aja lah. Aku dhewe durung kebayaran. Lah iki tak kene apamu, gak sedo njupuk sembako aku. Eh, mangkel lho arek-arek iki. Karo peno iku mangkel lho jok lho rek. Terus? Lek lakar njaluk kek ana perkara dhuwit mburi. Iki sapa iki? Sapa? Duduk wong sembarangan. Gak wong sembarangan iki goblok. Iki wong gendeng. Ya terima kasih atas penggendengamu. Loh. Ya. Ngajak elek-elekan ta? Ayo. Ayo. Ayo ngajak elek-elekan. Elek kene. Yo nemen ta. Iki jagoan lek. Jagoan. Wingi nguber babon. Saiki ngendok. Aja rame-rame lo. Apa? Mari tak celingkrik ping telu ngendok rolas gak gelem mangkrem. Saiki lo netes. Netes apa ngkubuan ya rek? Ya rupa iki. Iki dikeroyok uang 50 lho. Gak obah gak ontem. Bukti ini kan telah dewi. Iya. Kok 50 sih lho? Piro? Sendingin aja kepitung 25 di lapangan kaya. Gak mundur lah kaya. Gak obah gak ontem. Gak obah gak ontem. Lah apa? Mati nih kono bisa. Terus jepo wapang di kono. Ketindian. Semaput. Jam rolas bengi ono arek pada montoran di glereng. Dia maju aku gak mundur. Gak mundur. Gak iya mburi. Iya. Sebab pe amuro? Iya. Gak mundur. Apa? Mburi tembok kene. Lah kon mundur pe uga. Iki lek poso iku lho. Senin Kamis.
Lek lek senen-nyenen. Ayo nek kemis-kemis ngono. Lha lah tau petuk-petuk pisan gregetno wong. Nek senen-nyenen seneng aku. Lah bareng kemise iki lho. Aja ngono ta. Aja ngono. Aja ngono ta. Lapo geng, lapo? Merangsang lho. Merangsang. Lah ngene mbok plintir iman kuat Imran, Dik. Graul-graul. Uang lek murang-muringan terjangkit penyakit hipertensi. Apa geng? Loh? Apa? Nek pilek sisek no disek. Loh iya. Lah cuman hipertensi. Uang darah tinggi ku. Metu sak jempolan. Uang darah tinggi larangane. Terus? Gak oleh mangan wedhus wungkul. Wah iya. Apa maneh gajah wungkul? Sapi wongkul, kebo wongkul. Gak oleh. Kowe masih ngono ki ya gak enek kok wedhus wongkul dibadok iku. Gak oleh mangan kambing guling. Gak oleh. Trek guling. Trek guling apa maneh sepur guling. Kok lah ya gak oleh. Iki lho ya opo iki tekan. Kudu mangan godhong-godhongan. Lah iki lho bener. Godhong pring. Godhong gedang. Rawe. Rawe. Wis nek iso kloso amoh. Lha iya. Aja bosok pisan lho kok. Kudu mangan ijo-ijoan. Ijo-ijoan iki aku seneng. Ula ijo. Terpal ijo. Kodho ijo. Kudu mangan pon-ponan. Ha iki ya mangan poniti. Enak ipo nimah lho. Lha apa? Boleh lakonane ngene. Apa ya? Kok iso? Lah iya. Ponimah yalah lalah tanggoku roto nasate lo. Empat sehat, lima sempurna. Ojo lali mangan sego. Iya lo. Sego mambu. Sego wadang. Lah sego, ojo mangan, ojo lali mangan daging. Yo, iku kesehatan. Dagingnya curut. Ora trimo iku tok. Apa? Dagingnya marang tuamu. Kudu mangan dok. Dok. Ndok gluduk. Ndoke kebo. Ndok gluduk. Ndok kebo kok kaya ijo. Ndok bubuan. Lah iya. Sapa ngomong iki? Kudu ngombe susu. Alah halalane aku mah. Susune Wak Min. Kuwe namane susune Yumi. Apa wis payet. Walaupun dokter itu berkata kalau 4 sehat 5 sempurna. Mm-mm. Susu iku apik tapi kanggoku gak seneng aku. Lho susu ku apik jar dokter. Alah alah alah. Susu elek nih moto. Nang moto elek? Elek. Sing api? Ya ini dodo no. Iya lah elek duk moto nyus. Susu ini dodo lo sing api. Iya. Kok di moto? Walah ya kayak bekecot. Wadah itu. Stop, stop. Jangan sampai tepuk tangan. Apalah arti tepuk tangan kalau tanpa saweran. Ojo njaluk tepuk tangan. Terus? Tepuk kaki. Apik loh. Apa? Moro tuaku sing kena setruk. Apa? Tepuk kaki. Eh, kamu bela dirimu apa sih? Lho lah, njaluk bela diri model apa? Pendekar. Lah dalah. Bapak, bapak nindek. Petenge mekar. Ya apa sih silatmu sih? Eh? Silatmu ya apa? Ya apa silatnya? Ayo, coba. Iya. Yeah. Cibulung. Wah, terus? Cikampek. Apa itu? Cikalan. Apa lagi lo? Ciparut. Cipres. Blak kilo. Ah, ya. Kilo. Apa lagi lo? Nyolong kabel. Wah, iso. Lah, lo ngene kok nyolong kabel lo. Lah apa? Ya pik. Apa itu? Apa itu? Eh? Apa? Yumi tawa-tawa. Gini. Yat! Ini loh. Apalah itu lah. Mepi karak. Eh, nyanyi apa orang? Si ini mah diterus gak mau gendeng apa ini? Gendeng serampat. Serampat? Mm-mm. Ayo mas, serampat mas. Oh, serampat. Ayo. Alon-alon gak perlu kesusu, sing penting jelas. Ben, di pirsaan ini iso penak. Yo. Yo, ayo. Yo.
kayak bebek ngendok. Jano, setruk arek. Wis, bongkoh kon. Mamulah tingkae. Koyo Geng. Langgeng. Koyo babi ngepet. Geng. Langgeng. Yo opo rek? Saya Pak Somo. Terus-terusnya meloro wong. Kok sampai ngene-ngene iki lho. Alah sapa sampe ngeklek iki. Yumi. Ya opo? Ni. Yu gak enak kancane. Lah kon mumang ndi? Iku lho. Ngene-ngene. Lah. Ora muga. Kulo sapakno. Kok iso. Ah, ki. Lho. Andi. Lho lah. Lah jelidet kok. Pedet. Cak Sapari. Cak Sapari rene. Sap tau. Yo, Sapari. Iya, men tak kon liwat ki. Jare sapa? Endi? Karo. Kok karo? Lho, lho kono lho. Cari. Lho iku apa iku walah. Siki lelek mlaku gentenan. Bareng wedon goblok. Lho bareng ayo wedon. Iki sing duwe taman safari ya iki. Sing duwe taman safari. Lho iki waya dibalang singno iki. Disepuring no. Masalah. Iku mang mudun teko pesawat tanpa awak. Yo opo. Aja Mas. Lah yo ngene lho bojone kok mentolo mangan kayane anu. Yo. Mlaku wis ngene. Opo? Kon gak krungu ta? Ono opo? Aku mang maca koran halaman 2000. Hei. Kakean Ri. Ternyata kanca dhewe langgeng mati lho. Iki lho. Mati. Lah iki lho. Jangkrik wong ini. Ndi wong gak ono ini. Iki lho. Lah iki lho. Mati nek ono iku dicekel kenek lho wong gak kenek. Oh iya nyekel bungi ini, lek ngene ya kenek. Langgeng. Lah iya. Duwe kanca sitik matane bonor. Ketok-ketoken. Iya. Langgeng mati, mati rogone, nyawane kepingin metu ikon jange pamitan.
Iki isane ilang ya apa? Diwacana Aji Gembolo Geni. Sapa duwe? Aku duwe. Ayo. Sun mata Aji Gembolo Geni setan maneh gak nyingkri. Roh langgang bengi iki. Nyingkri, nyingkri, nyingkri. Lho gak ono. Buka ono. Aduh. Yo. Iki lho, iki lho. Sun mata Aji Gembolo Geni setan maneh. Lancen aku rene. Nyingkri. Roh langgang. Nyingkri, nyingkri, nyingkri. Wah lerek, langgeng mati temen. Baik. Iki lho. Kon mati kene lo kuburan, balik ana kuburan. Urip ning. Kon iki aja ngeto-ngeto ikonco, kon lah wis mati sih. Urip ya, aku jek urip kok. Kon urip? Urip. Sapa iki? Hartolo. Iki. Sapari. Iki. Langgeng. Mati jenenge dhewe diceluk. Mati kan iku. Lha lan awakmu ndudinge awakmu sapa tak jawab langgeng. Mati ta urip? Urip. Mati sikile gak mancik lemah. Lho. Hei, bener gak mancik lemah mancik apa yo? Ayo mancik sepatu ngene. Oh, iya. Iya, tapi sikile sisian, sikile mek situk. Lho. Loro ri lho siji. Lho, siji, sijine. Lha iki? Lho, sih karo dodono iki. Lho. Aku susu kok melok gendeng tetan lho. Jurit takon. Urip. Waras lho. Waras, Cak. Awakmu waras, ah? Waras. Nek ngomong aja banter-banter padha ngomong dublek kae. Lho. Ku suaramu dhewe koyo bledek e. Omamu pancet. Pancet endo apa? Omamu nandi? Lamongan. Kok nang mari mangan ulo ta? Mangan ulo tak buntute 6 be. Mangane awake katumono seger-seger. Eh, wong kebetok lititas teko dealer aku lho. Lho, kari manggawa apa? Sepeda motor teko dealer njupu gres sepeda motor. Apa? Yamaha. Lho. Yamaha. Yamaha bahasa Jepang cara Jawane Yamaha. Ya wani numpak Honda. Lho. Honda. Honda ku Jepang cara Jawa Honda. Ah, ya gak, nek aku ya wani numpak Suzuki. Lho. Kasa susuku. Balik cara Jepang Suzuki, nggonku susuku. Pelonte. Tak kandani. Yo. Sepeda motor teko dealer tak glayer. Reng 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 reng. Oso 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 oso. Genteng genteng genteng. Blandar blandar blandar. Tembok tembok. Sing kene. Iya. Saking banteris sepeda motor kecepatannya sepeda motor 250. Loh, biasanya 100 lawe. Iku 250. Kok iso? Sepeda ini loro. Eh. Satu selawe, ini dikumpul 250. Eh. Palanggowo papat 500 ri. Menisan. Werbok bongkong. Saking banteri lho. Terus apa? Ngebut aku. Weng. Lampu abang hijau setopan. Iya. Alak setengah meter. Amblas leren. Oh iya gak kena tilang. Amblas leren. Saiki ono CCTV. Mari lho. Ngenteni lampu ijo. Ya. Budal aku. Ngeng. No pertelon udan beres. Iya. Tiba. Tiba. Iya. Kon iya tentang lho. Sik gak kaudanan lho. Udan terang budal maneh. Leng. Bakul kacang ijo liwat. Iki. Mbok tabrak brek. Aku tukang ke tuku kacang ijo. Gak kok tubruk? Enggak, ngelak aku. Barno? Bareng tau umbe, budal mana reng. Apa sawak? Petik liwat, tabrak saja. Tabrak, bedek. Sepeda motor kuri aku semaput. Loh, pitik eko jurip. Mati li. Urip loh. Ah, urip. Kok enak gitu loh. Lah kok iso urip? Kok pitik cili buat tabrak sepedamu, mati. Urip. Lah kok iso urip? Pitik eno dukur truk. Kikuk. Ya ya. Pit lah, pitik ning dhuwur trek. Kikuk. Iya. Lah kon timbangane nganggur waya ya omong-omongan sing genah. Sing bermakna ya. Iki ana hadiahe 1 juta. Nek iso nebak-tebak aku. Apa? Iwak apa? Ya. Buntute papat. Oh, wak lodan. Ya lodan, ya buntute siji. Lele, lele. Loh. Hiu. Loh. Hiu. Kacanya bener atau gendeng itu mah? Apa? Lele.
Lu bener lapo kok lele? Lele 54 iki. Kepala 5 ekor 4. Apunten, Mbah. Iya. Lah kok gak gelem sepel. Mboten, Mbah, kula bingung kali cak tolo. Alah, padha-padha ayo, mana apa? Sing betah selulup nang jero banyu. Ayo, mati kon. Ki lho, Sri Bombok. Mati kon, guys. Sri Bombok sobone banyu. Wilis. Ha. Manu apa? Manu ewo golek wedi. Lup. Wis jam-jaman nunggu golek wedi. Ya, krik. Iki tambah sih tambah gerik nih. Enak kalau pedo-pedo beda tak bedai. Ayo, kucing, bek kiri, gedindi, mutiar kowe. Gede kiri. Kucing bek kiri, gedindi. Gede kucing. Ah, ra iso. Gede kiri. Salah. Gede kucing kiri. Salah. Kucing kiri. Salah situ. Gede apa? Salah. Ayo, kucing bek kiri, gedindi. Ga iso. Ayo. Gede sendi. Oh, gede mbek. Lha kok iso mbek? Kucing mbek kiri. Meniku mbek iku katutno dhisik. Ala kowe mung ya 54 ya kek mburi e. Ndok 5 ditambah ndok 5. Piro? 10. Ga iso. Lho 5 kan. Sedina. Ga iso. Piro? Dadi sak piring didadar. Ya. Ayo, loro tambah loro piro? Ha. Papat. Papat lo. Ga iso. Papat. Pancet loro. Ga iso. Kasa loro. Pitik loro, garangan loro. Pitik dipangan, garangan ini kari loro. Ayo, pitu jobot telu kari piro? Piro? Pitu jobot telu? Ya. Papat. Kari telu? Kok bisa? Lah buruannya sih jobot. Lonjoknya nanti, cadoe lo. Ini pedo-pedo ngomongnya pitik. Ya. Apa? Rungok no, pitik utawa sapi. Ya. Sapi dimotrek. Ya. 10. Ya. Mencolot situ, cik piro. Iya, kari sanggo. Kari sanggo. Katimu ini pancet aku kuatir, piro? Ora iso. Piro? Eh? Kari piro? Kari piro? JRP kok. Ayo teh. Kasih do mencolok. Aku teh tuku cagak tak gawe apa? Mbok gawe. Ayo. Mbok gawe kandang. Gak. Ayo. Gawe pager. Gak. Gak apa? Jek tak sendek nono oma. Iki golongane wong kucruk. Iki lho ono. Iya narek wes gawe. Waduh. Wih, diberongkos kayak belimbing. klambine dikoyok beling. Iya. Saya kan minggira kan ke situ ala. Kon dhewe karaten ngono kok. Excuse me. Mi goreng. Lho, mi goreng. Ya lo mi. Bahasa bahasa Inggris. Excuse me. Mi godok. Lho. Mangkel aku. Mi godok. Excuse me. Mi mambu. Kok mi mambu sengkang? Oh, jenen desit. Kon kutit. Ya, aku gak desa, gak kuto jentit. Ketun aku lapo, aku salah lewat kene mang. Ketemu ambe ulo sowo, ulo kadut, ulo bandotan. Lo neng, nek sampean gak lewat kene, metumburi gak kebayaran. Ilo nopo? Ulo lo. Ulo apa? Kan ulo kadut aku ulo sawo, dewe ya ulo ijo. Kode ulo nih kok. Ura kaya aku ulo belandotan. Iki lo. Pantes. Ulo kadut. Lo, saman kok nang kene? Enggak. Kok wis nang kene gremes-gremes? Mau ketemu nang Mojo Agung. Agung. Boxer. Sedan biru. Oke. Walah, sampean tasing nyurung mang. Emel aku. Nang di? Nang embongun. Lapo? Tak keplek no asalan. Wah, oh, kaya pelecehan yuk. Gini lho lho, jenis wong akeh mbok menawa rupane modo-modo ya. Modo rupa. Nah, nek iki lho, masih ngene. Ya. Pedagang. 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 Aku apa sih? Nek minggu iku dodol nang ngene Pasar Jombang. Pasar Jombang. Oh, pedagang Mas, tapi duduk Mas gelang kalung. Lah, Mas apa? Mas sak welase, Mas. Iku ngemis. Oh duduk sampean ta? Kawelasi. Ancen iya jare duduk. Awakmu lali ta? Lali. Nduk pasar bareng. Bareng? Lho aku isu wis nang kono. Isuk mang. Terus? Mbak ayu-ayu kok ngutil tempe. Mangkel. Ngenyek sembarangan. Belum kenal-kenalan yang baik. Assalamualaikum ya. Namanya siapa, Mbak? Anaknya siapa? Tadi naik apa? Rumahnya di mana? Di sini sama siapa? Iki lambe apa kipas angin? Ngomong-ngomong titik kok mbak. Percuma. Jalan terus. Percuma awak sampean telat aku
undangan. Oh, aku budal, aku budal. Kucit tadi, kucit. Apa merongkol ini? Timangannya sabuk. Apa loh? Apa merongkol? Iki terepes loh. Wong wedok kok disorong-sorong rumah sana mobil mogok apa? Do you forget me? Oh, I don't forget. Sorry. Do you can speaking English? Yes, I can nik sekuni. Duh. Abeni sekuni banget cak Madura. Oneng kak. Oneng macam Madura. Oneng macam Madura. Merah di nonku saja. Enki. Kelopain ki. Enjek. Ketemu ki telok menggok sekepongkor. Sebentar. Telok menggok. Sebentar. Telok menggok itu bahasa apa? Telok menggok itu lung minggu. Oh. Aduh. Telok. Telok menggok. Todus. Todus. Apa todus? Apa todus? Motonya wedus. Maaf ya. Ya. Telok menggok itu? Telung minggu. Oh, telok menggok bahasa Madura, telung minggu bahasa Jawa. Iya. Nek telung minggu telok menggok. Lah nek petang minggu, Cak? Atret le. Telok menggok. Apa lek telung minggu? Nek petang kordina. Lek kordina. Ngerti bahasa Madura? Oh, neng. Lek 10 dino? 10 are. 20 dino? 20 are. Sawulan? Sebulan. Ya apa? Sebulan. Mek kok Cak sebulan sampean? Sebulan. Bener. Apa? Bener. Mau mambuak gereh. Seminggu kira? Sebulan. Sebulan. Seminggu. Seminggu ya, iya ya. Petok hare. Petok hare. Iya. Iki nek saulan iki gede iki semprotku. Apa? Saulan apa kira? Kira. Sebulan. Aja, aja muni. Engko disembur maeku. Wong iku lo kobra. Do you forget me, Lali, Mbak? I don't forget. Dulu satu kampus ya? Iya, Mbak. Sudah selesai? Sudah. Ngambil apa dulu? Memean. Hei, kuliah ngambil memean. Aduh, maling, memean itu. Kimia, Mbak. Kimia? Prakteknya gimana, Mas, kimia itu? K2O. K2O. Dan H2O. H2O jadi? Marinir. Kok iso? K2O. K2O. KKO. KKO. H2O. Banyu. Jadi? KKO sobo banyu. Hari ini gak kacek Yohan. Kakak. Iya. Lah, iki yo nang ngene kampus ketemu. Rong tahun nang kampus. Rong tahun. Kuliah. Dodol kacang. Ya kuliah, Mbak. Oh, kuliah. Kuliah. Joko apa sampean? Aku njogok tremos. Kok tremos? Iki lho goblok iki. Langgeng lho. Wong nek nyate muni kuliah-kuliah gak. Orang kuliah itu dipandang atau didengarkan dari bahasa atau pembicaraannya. Iya. Wis ketok, Cak. Nek aku memang njogok dua mata pelajaran. Mata apa ae? Yo matane moro tuaku. Tegese iki dua mata pelajaran. Satu saya mengambil hukum, dua komputer. Oh, dadi bengi nyolong komputer isuk aku dihukum lho kowe. Oh, nyolong dibake. Lah iya. Aku nafsir, Mbak. Apa? Nafsir sampean. Nafsir. Loh, sampean wong endi sih? Eh? Sampean wong endi? Halo, bendino kumpul wong endi. Hai! Enggak. Kok ketemu nonggone Sugiri? Sugiri. Oh iya. Iya. Aku made, Cak. Aku made. Heeh. Iya. Dolorku lho nduk pelang. Yo pelang ngono. Ramongan. Ya kok nafsir ta? Lagi siki besi tua gak usah besi tua. Loh, masih ngono jiwa-jiwa jemu udah lho. Ini besi tua ta? Iya. Kok gak karaten yo? Lah kono apa goson? Tapi IRD. Oh IR. Hebat ya titelnya IR. Insinyur Cak. Ireng roto. Insinyur gak melu dak. Makane kok koyo wajan. Nek iki, nek iki sin harus ndak ada papanya. Usah mene kok IR. Kok apa? Oh, IR Langgeng MSC. Oh, IR Langgeng MSC. IR bukan insinyur. Apa itu? IR Langgeng MSC itu ini rumah Langgeng, MSC itu masih cicilan. Oh, cicilan di pamer no. Ya jagane bengingke lho cicilan. Iya, mbok melu pole sesuk tak kene. Ya melu. Karep sampean apa wong telu iki ngomong mbek aku iki. Aku nafsir wis mau jam melok. Rawuh mau saya kalian ngisir lah. Aku ini aku marah nong ini loh. Kamu wong seni dikenal harus pakai lagu itu bisa nerenyuh nih hati. Kamu lagu ini Mas Dikin. Aduh deh nong gandolane hati. Iya. Ya aku tak ganti. Ebit. Eh? Ebit. Ebit sing ebit buat jalan sing di. Tapi enak Dikin bisa. Oh Dikin dia mau ngomong lagi. Iya. Iya. Aduh deh nong gandolane hati. Apa kowe rawati?
Karo sing tak gembol iki. Apa, Cak? Gemandol awan bengi. Iso urip yo iso mati. Tibake. Iso cilik yo iso gedhi. Isane mateng diopo ngambek geni. Duh denok gandolane ati. Iki ngono pel. Apa? Apa sampean ngomong apa? Pelemana lagi. Walah. Punya kebon pelem toh. Sayangku. Cinta kita berdua ini nyambi sebagai saksinya. Oh ya. Kamu jangan nyambi. Percaya kepada ulo kadut ini. Yang ngono iki rayuanmu. Cinta sama raya, aku. Nek rayuku ya, coba gimana rayuane nek ketemu wong itu? Yang, kenapa kok aku dipanggil Yang? Asalmu cocol bayang. Sayang. Seindah rembulan masih indah wajahmu. Iya. Semanis madu masih manis bibirmu. Iya. Sekecut asam masih kecut kelekmu ya. Eh! Aku gak percaya. Sumpah saiki coba aku ingin tahu sumpahnya. Aku cinta selebar samudra setinggi gunung. Maksudnya? Kon lek dadi apa aku sanggup dadi. Nek aku dadi kembang mas. Aku dadi ulere. Cocok. Loh, ya gripis aku. Aku mbok kringiti lah. Dadi tangke ini. Nah, bunga sama tangke. Nek aku dadi bulan mas. Aku dadi mendunge. Eh, peteng. Didelok toko Tanjung Kodok engko ketok. Sik ta. Iki sumpah tak gra ono. Gak jelas sampean niku. Kon lek kon dadi. Lah nek aku dadi laut mas. Aku dadi kapale. Mau mas soro. Lah apa? Mbok tindih terus lah. Kapal eh soro kapal tak perlu gede nih. Aku tadi ombak eh. Nah seiring sejalan. Ya, iya. Saya hidup semati deh. Saya hidup semati. Lek kon mati, aku melok mati. Ha-ha. Lah nek sampean mati. Terus kon? Aku golek mana? Loh. Melok aku ya. Nandi? Nangka sembor. Lah apa meron? Loh. Antem raimu. Loh. Duh, pelaku seru. Pelaku seru. Itu termasuk filosofi cinta. Iya. Andekan kamu jadi telek. Hei. Ini lalernya. Wah. Sumpah mau jelok apa? Rayu lagi jelok apa? Penjelok mau apa? Aku kan wanita, kepingin dilindungi wong wong lanang. Terus? Dadi wong lanang sampe kudu iso nglindungi aku. Aku kepingin duwe bojo jagoan. Oh, ayo ambil aku. Aku keker mbek iku. Nih. Ditu, aku ditu. Kok ditu dah? Iya. Ambek iki. Iya. Melok 100. Kok melok 100? Eh ndak boleh. Melanggar. Itu melanggar 303. 303 perjudian ndak boleh ya, sekarang ya. Keker mbek aku. Lek kon semenang PN aku menang tak pek iki. Ya. Sapa sing menang jagoan dari bojoku? Ayo. Nek ancen menang aku sik losik. Maju rono, manja. Stop, stop. Ah, iki aku PN. Nanti ke mang arek ancur. Oh, jamput. Loh, lapong geng. Delok ganteng e ngene lho keleke nomen kecut apa? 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 Masyaallah. Kelekmu kok nemu. Lah ya apa to? Nekmu dhewe ngono lho. Oh iya. Wes kari oke nih, aku tak ngubar arek kok ayo. Kon ngubar ta? Kon nek yo rono aku tak rono. Loh, lalu rono buntul jalane. Iya. Tak iki lho kok mbok kan mlayu nek mlayu ya apa iki? Melayu ini kalau ya apa? Ayo Melayu. Melayu. Lah ya apa? Ini kesehatan aku terganggu ini. Oh. Hekel mari dioperasi, satu kali dioperasi. Dua kali? Dua kali dioperasi helm. Loh. Operasi ya? Amu, wong jak aku. Loh. Iya. Terus sambungannya apa? Loh. Kok ditinggal tak? Usaya rono lah. Ayo, tak teri. Kok iya padane bojone digandeng. Digandeng mati mlakune ngene. Repot wis. Mas, nek tiba tangi dhewe. Usaya nglautus sae. Awak dhewe. Awak dhewe. Petuk kanca seneng guyon ya blater dasar sosial. Eh, kanca gak siji gak loro kancaku akeh. Golek rezeki wis mesti penak. Eh, lha wong. Eh. Lha mamula gak iso mudun ah. Lho. Mamula temen, aku mbaten gak iso mudun. Jek ngengkel ae iki.
Dono aku tak kei 2 juta gelem. Gelem gak? Aku dikandani Kartolo. Coba oh, coba lo bayarannya sap sapari garek satu sewida. Mari tak bon. Ya, ini disusul anakku. Anakku ini cek perawan. Awakmu ki butuh tapi kita kayak gak butuh. Eh. Anakku perawan ini. Eh lanang ini goblok. Iya, nek ya ini nek isu rok-rokan. Lo banci ya ini. Iya. Ya, ya. Atati. Aja dikeploki Mas tambah goboh kabeh. Dikeploki ya. Sik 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 aku tak raup dhisik. Eh Kak. Ngorene bayune. Wah, salut aku harus tak sapari. Masih eksis. Kulo sapa iki? Ora kenal guyu mangap-mangap. Enek sing lucu ambek guyu iku. Loko! Daya! Semprul. Loko Jaya semprul. Lambemu jojlometan. No embong kaisinan tujuamu arep nyangdi. Loh, sak serku, sak senengku, aku pedagang Mas. Wah! Loh, hei, pedagang tutuk ha. Pedagang. Pedagang Mas. Aku dodolan, aku bakulan, aku memrigi siji. Sebab apa? Jaga no siji, enek hancure tidak bisa terobati. Gak iso boleh maneh. Bagus. Aku mas juga sapi, kewan-kewanan, aku juga jualan, pedagang. Jelas duitmu akeh. Gak iso ngitung. Lho lak uwis ah. Saking kene. Aja kelincipen kok nek ngomong. Lho, enak lincip timbang bundel goblok. Jamput. Sepul. Bongko. Mbok nyebole bongko. Sapa gelem mbok rabi? Nesu titik bongko. Bongko. Kon iku jane wong tek corona. Oh. Rumang sama aku penyakit. Lah nyatane nyebol wong mati, mati. Sampang jalan bekal kondang kaluko. Tak jalut duitmu. Nanti patane. Kuwalik, Mas. Jane sing begal ki aku. Mergo apa aku mandek mbok parani tak begal. Lho sing mara dheke jare begal. Awakmu iki gak begal, ngemis gak ketara. Cangkemmu nek ngomong cocokmu dhewe. Dagelan bayarane larang dhewe dicangkem-cangkemne. Wani koyo ngene atus. Alah aja mbok-mbok kelekmu iki lho. Iya, sapa manungsa ngadep bare aku? Wani cawe-cawe, wani nglawan, oh mati. Ayo, dikmu tak jaluk kene. Lho. Duwe apa? Daremu kon pedagang. Ya engko nek wis ludro iki buyar, dibayari karo sing duwe, tak kekne. Saiki rung duwe aku. Pinter kon timbang lerek gendeng. Oleh. Lah engko dhisik. Oleh. Engko dhisik, aja ngasar wong. Aja merampok utawa aja njaluk pedagang sing jujur kaya aku ngene iki. Palang jalu ana rampoken wong-wong utawa pedagang-pedagang, ya ta? Sing jual masker ilegal-ilegal ngene iki lho goblok. Betul-betul nggih? Betul nggih? Tepuk tangan. Pinter kon. Gak pinter gak dikon nglawak gambut. Lah aku petuk bare awakmu. Sing tak jaluk duitmu duduk wong liya. Kowe njaluk duitku. Selawase urip aku gak tau nyekel duit. Tapi kalau cek njaluk piro? Apa njaluk tak uruki duit sampe kematen apa? Gak cek kosong ae kowe. Apa? Cek kosong. Iku lak dayat. Alah abape.
Oleh bengkak. Ini oleh aku seneng kowe lho. Tak kene kena anak wakmu. Gak kok kena. Karmu apa? Wani kon kare aku. Apaku sing tak deni. Apaku sing tak deni. Lho, layo apa? Cangkemu. Apamu sing tak deni ayo ngono. Lembuh. Iki piye to ngomong kok mbuk. Sik, iki kok mbulet teh. Ngomong apa, Mang? Oh, heh. Ayo aja aku tantang piye, Mang? Apaku sing kok deni. Lembuh. Ayo aja aku tantang piye, Mang? Apamu sing tak deni. Lho, iki piye to kok takon. Wong aku e gak roe kono takon. Wah. Hei. Apa? Nok papan gini, sajake ngucapmu ngabang no kupingku. Lah kowe darah tinggi yuk percaya no kupingmu abang. Aku gak duwe darah petitu. Gak duwe apa pegawai bengok-bengok gak darah tinggi ya. Cocot kene ngomong. Cocok kene ngomong. Hei, tak itu niku diken. Gak layak aku roh anakmu ning arep lawangi bolak-balik ngene. Berarti lak kakan mbok idoni Gus Ibu. Hayo. Aku masuk penju apa pedagang kak wedi karo awakmu sebab apa? Apa? Pendekar le. Apa pendekar? Pendekar wis diomone Cak Tolomang. Awake pendek wetenge mekar. Nek aku tarung berekon menang gak kondang, kalah isin. Nek nyotokan pendekar, nek iso demok udengi loko tak bayar telung atus sewu. Telung atus sewu? Lah duwe apa tole telung atus sewu gila. Wong aku pedagar, sudagar sugi telung atus sewu. Aku nyekel siramu gak mergodek telung atus sewu. Yo. Tapi aku isin pirangku mbok buka ning kene. Tetep tak cekel dasmu. Limpe kok buri. Baik ngono nae iki ya. Apa? Ya apa? Gak iso ah, gak kene. Dorong lagi. Gak kene. Lagi pisan, jatahe ping 3, Bro. Ye. Ora iso. Blas ketok. Ayo. Panganane jangkrik, ceklane angel. Cari pendekar. Jelas ketok, kene. Ras sampean. Kosek. Walah lah ngintik kayak laran brondoli. Mbok salah sitok rene, rene kene lho. Runtung. Ya sekatak satulur. Kaya laran gancet. Satulur ya kene iki. Roa. Jaman saiki kakan dulur gak mbadok goblok. Apa karep mangnya kelo apa? Sirahmu? Oke. 300. Eh, Gus. Ya. Apa sing teko? Sing teko kula apa? Iki gak mulo entute sapari mang. Hei! Oi! Sirah 300. Iso nek jempol aku wis gak akeh. 200. Temen. Lho gak temen piye nglodo kae kok. Reset bacok dia bongko. Dia ini bacok uang rugi pendem tadi bacok nek. Iya. Ngene tak le. Heh. Heh. Penya ke jempol aku gak iso pamit. Jempolane sambel ta, Mbak. Iya. Aduh. Lapo, Kang? Mandu ku lapo? Susuk 100. Gak iso ngerani susuk 100. Kaya sumberan sosok 100. Lambemu kena tak percaya pera. Ya Allah. Nyekel sirah piro. 300. Nyekel jempolan. 200. Nek 300 karo 200 berarti kamu nyusui piro. Kalah. Ya apa kan? Tak bayar. Diremen no duit 100 ya. Tampan no. San. Sing disak ilu apaan nih. Bul. Apa? Bul.
bol gak kelem. Gak urung tabul kok. Lah kok wetengmu lho kaya bol. Eh, maksudmu wis kaya bol. Nek dulurku kok bojoke kena, tapi nek loka wong kaya aku gak kena. Joyo. Joyo. Loka kakang. Saiki ngene, percuma nek aku adu kaya kakang Joyo. Joyo. Aku dina iki keping ngeter kadik dayanmu adu jotosan. Perkara jotosan. Yo, ndek ingenane pendak kemis pahing. Kebo mati tak jotos le. Aku gak wedi mulo dina iki kepengin ngeter sak pira kanjel. Hei. Lah, gak ngono, Pak. Iya. Pendak kemis lagi. Aku kepengin ngeter. Penut kebojo aku aja sampe kebojo maneh. Jelas, aja sampe. Yo. Ayo. Jotos kene. Kene, Om. Ayo lihat. Lambe menek ngomong. Apa? Sopo kan? Ya, keliru. Sapa? Loko. Lho lah ya loko calon dadi mayat. Hei. Pakaian nggih bengi iki tetekno. Ayo. Wah, kowe kok ponakane tetekno. Ayo. Dingin-dingin tak antem wadukmu sambat wong tuamu sak kloron. Eh, wis mati kabeh. Iki goblok to kabeh pak mbokku iki wis mati. Ayo, hadap. Ndek ingi kebo mati tak jotos kok. Tak mungkin ana iki. Ya. Aduh, aduh. Roh dhewe mripati. Wah, aja kali-kali. Cek cek kau. Ya, dis. Ya to. Geblak. Ping siji, aku gak trimo ping pindho. Aja ping pindho, ping 100 le tak cukne. Mati apa kan? Bul! Takon bul, nek. Kabeh aku kepethuk menungso nek tak jotos waduke mesti merodol. Alah, terus maksudmu apa? Dapuramu kok menter ngeteger. Ya. Apakah wong kon digdaya tang saking akeh ilmumu? Lah, aku meguru percuma, Pak. Duwe emane-emane tak meguru barang sing gak kenal. Nyatane kon tak antem menter. Ngerti aku? Apa? Sebabnya apa kok menter? Yo. Le bro, le. Ya. Kau emang ya wes mari. Tunggu.
aja wedi. Mboten. Enten napa sih nak? Pantes nek Riko gurung kenal karo aku rek iki kate nyilih. Endi tonge karo. Kula mboten gak ada napa-napa nggih omah reot niki tok. Sing tak sileh dudu omah reok sing penomongno sing tak sileh ya anak peno iku. Hah? Anak peno tak sileh. Tonge karo. Sampeyan ae sing sileh. Kula mawon lho. Apa? Woi, Dok. Nek sing kok silihno gerangamu, rong ronde geblak. Rong ronde geblak, 10 ronde aku ditahan. Anu lho rusak lho. Kok kula niki? Nggih, terang-terangan aku rene ana gawe. Nggih. Cocok sing dikandakno adik Bujoyo. Nggih. Perlu banget tumraping anak peno. Nek peno ngoleh nglilani. Oh, tak boto kabeh omah peno. Mat, diboto kabeh gak lawange, Mbok. Liwat ndi, Mbok? Brosok, brosok. Woi, ora ngono. Maksudku tak gedhong. Omah iki gedhong. Lah tapi aja anakku kok sing mbok sele. Penting perlu kanggone loko. Kaya perlu enak. Aku ae lho. Ora butuh beramu. Oleh enggak? Oleh. Jalo, jalo. Jadi nangis tahu gak patek loro lho rek.
Aku kalau nyedak aku kudu mepet arek. Nek ndelo areke kaya gak bener. Jelas iki. Ayo. Nek antene kon wong lanang sing temenan. Ojo kate ngetok, Beng. Bukan to, Beng. Bukan, Dek. Nek gak gelem buka aku sing nglorot. Oh jadi nangis dan rum. Gak aku kurang apa. Dek, siapa? Kau ini dua apa? Soyo, arek kaya kiri kok kade kok suka di goblok. Terima saik, goblok. Eh? Terima saik. Loh, kok Alisa boleh ngono? Alisa gini ya. Kok boleh jerepes? Jerepesnya apa? Buatan. Maksudnya gini, gulam bre? Nge. Kena no? Hah? Kena. Dep. Mas, aturan ini Dep. Mas, ngapunten saya derengi. Kena nongin lho nduk ya. Sing sak mesti nipun yang jerengan ini ku putra kadipaten. Sak geto dados contoh. Sak geto dados tulodo. Tuladaning ing karang perdesan. Kawula alit utawi kawula dasi. Ning kasunyatane mboten sami akeh panjenengan. Jenengan malah prawoso lari estri kasarane. Jenengan malah merkosa lari niki. Antemen. Ngoten niku. Kenging diwastani sanes watake menungso satrio utawi sampe niki watak-watak kewan sampe niki. Oh! Ayo, wongko tak gak kon, ayo. Ayo. Wongko tak gak kon diantem. Kenapa, Mang? Mang, kenapa? Waduh! Ayo, ganti. Sing sida tambah nyonyor iki. Ngapunten Kanjeng. Aku ibu Bupati Tuban. Loh, panjenengan niku Bupati Serban. Bupati Kanjeng Bupati. Nggih, Kanjeng Bupati. Bupati Wilotikto. Nggih, ngapunten saderenge. Nggih, ngapunten saderenge. Bupati kok gak priyes. Saatasane kowe demang kok ngantem Bupati. Loh, nggih nyacak ngoten. Nek menawi jenengan kula kinten lalu diketok tangan. Nih, mpun nanti ngedok-ngedok saman gegeli mawon. Niku lincip dari wayahe mlebet. Lalu diketok tangan. Mboten. Mungkin mawon. Kepalung saman sogro akan mawon, mboten nopon. Oh, jadik dipindo nih. Mboten. Ini apa ini? Ngapun sadere. Ngomong ngedet. Niku wau kula medal, pengkarang pradesan. Ing margi mriku kok wonten ingkang damel derdah. Wonten sing diprawoso utawi diperkosa. Oh, seksine awakmu tak loro. Nggih. Sing diperkosa sapa? Lah mriku tasik ngeleset. Nduk, nduk ora ngono. Jarem paling niku dasian. Maju rene, maju, maju. Nduk, rata wulan didokno rene. Lho, mlakune iki kaya ngono arek-arek. Apa bener awakmu diperkosa? Emane rek. Sing merkosa sapa? Arek samono wis dibobol. Kuwi badane. Niku wonten telepon. Yo, ngono ge gak ngake ngono malah njaluk ewang aku. Meneng. Nggih. Iki perkara iki. Nggih. Ana seksi, ana korban. Nggih. Iki sik kurang komplit. Kados ngaten. Kudu ana bukti. Nggih. Nek wis ana seksi, ana korban, ana bukti teman-teman diperkosa. Nggih. Perkara engko bisa diunggahno. Hukum ning Tuban jujur lan adil. Jujure sing salah dicalno adile. Hukum tidak pandang bulu. Mekaten nggih. Ora milah-milahke antara wong cuke miskin munggai putra bupati sak bupati ini pisan yen luput diadili cocok karo hukum sing mlaku ana ing Tuban. Senaosa niku tiang lebet utawi
kangge panjenengan ki ambek sak keluarga. Mula iki kudu ana buktine diperkosa. Lajeng tos pundi, Kang? Telun tabib. Tabib. Kon mriksa bocah iki. Ya tak nek teman-teman diperkosa kanggo ana pernyataane. Tak bali lek teko tabib. Halo boleh kau. Nggih, Pak Tabib. Hai. Mriki. Nggih niki enten. Hai. Ada apa ya? Ada kakekmu. Ini ada apa? Saya di rumah ada telepon lah. Iki lho wong HP wis dipateni ge nyocot ae. Ini ada apa? Ada apa? Ada apa? Ada telepon. Bolak-balik ada telepon. Bolak-balik ada. Wong HP wis dipateni kok ge nyocot ae diambut iku. Lho lali. Ada apa ya? Ada pemerkosaan. Teman. Ini kita bibe kaya dadak. Lu tabibnya ya. Menika. Hai. Atuh kebulet. Hai ya. Ada apa Endara? Awakmu singkat. Ah iya. Nama saya Culantong. Tabib ya Culantong. Weh tabib kondang ning Klata Tuba. Hai ya. Periksun bocah iki. Hai kenapa ya? Iki mau ana sing merkosa. Diperkosa? Iya Nduk. Yo lho. Kok dikon delei takon yo Nduk. Cina aja muni Nduk. Hai Cina pendalungan bagi saran ini ya. Iya. meni. Ya diperiksa sing temen. Periksa sing temen. Rego iki nek gak ana bukti. Gak apa-apa, Nduk. Meneng ae. Oga-oga ngene anu tak ewangi. Diam. Saya akan mengeluarkan tenaga dalam. Iya. Kabeh meneng, tabib cek konsentrasi. Ahing. Belum, ini belum, Mbak. Belum, Mbak. Sing alus-alus, ya, no. Alah, aku yang ngomong, sing diperkosa yang ngomong. Kurang didem, mulai berok-berok. Wis, tambah nono, aku tak mulai. Tapi, wong lo tapi, kok mutungan. Mang, demang. Nge. Tunggu. Kamu diam, jangan bicara, cerit. Ayo, diperiksa. Wong bicara, ya, bicara. Aduh, kamu. Loron tim memang. Eh, kok apa anak itu, eh? Hip, tabib! Hei, ada apa ini? Kok apa anak kok bengak? Enggak saya apa-apa, karena belum didemak. Au, au, au! Eh. Beb, ini, begini. Iki ora loro. Iki diperkota. Iya. Saya ini akan meriksa ini ya. Saya akan menotok, ini sudah ginjal-ginjal. Ya boleh gak ginjal-ginjal wong kurungnya wis mancal-mancal. Harus ditotok ini ya. Totokin sih. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lapa? Tabib iki nambani. Nambani ditotokin rurung, cok, aku akan maghrib. Iki meneng kok. Nggih. Meneng. Duduk. Kamu tidak duduk. Saya. Wes, ojo adek ngomong, ojo apa, ojo adekan. Gak bongko ya, Rin. Ayo. Kok akeh terutuke, bakso? Teke. Ayo. Mau teke, ngono ayo. Cocotmu tak tapuk bongko kan, kok. Ya diperiksa, diperiksa. Wong nambani wong notok wong kok. Nanti dulu ah. Saya periksa di dalam ah. Di sini saya sungkan. Hai, Nduk. Hai, ikut saya masuk ke dalam. Hai, Nduk. Halo, Nduk, ora apa-apa. Ah, enggak apa-apa. Nah. Tapi oleh Joko ora wapet. Tabube aku khawatir masa puber kedua yang ini. Halo. Muka-muka orang kedatian cengtumi pemarang kasmam jahit. Waduh. Loh,
Iya, Beb. Hah, ini betul lah. Betul, di Barkosa ini betul. Soalnya sudah lebar lah ini. Sing lebar apa nih? Sing lebar apa nih? Lebar itu aroknya itu lebar lah. Ini umpomo dibalik no ke asal gak iso. Oh bisa. Diapa no? Harus dilem G ya ini. Kok bisa dilem G? Saya tambah rapet. Ini satu sudah lebar, dua kena gejala penyakit koroni. Koroni kakemu, korona apa kok koroni? Koroni. Korona goblok. Soalnya ini masih muda, wanita cantik koroni. Kalau korona itu orang tua. Eh Beb. Hai ya. Enggak wis mari, kowe menyango kapungguran. Entah nonong ku bayarane. Ah betul lah, betul lah. Eh mulai. Hei ya. Ah, mulai padar kiri ya. Tabib cerewet. Makasih ayah, ya, makasih. Ya, ya, ya. Eh, kesowen. Tapi pen keringkingan. Lait. Madu. Madu merene. Ora cawe diwisi. Hei, hei, maaf, maaf. Dalane keliru. Cek kurang. Oleh mun ndelek tabib, tabib gendeng. Nggih. Lait. Romo wis ngendika marang pawongan kang padha ngrungokno. Nek hukum kudu komplit. Ana saksi, ana korban, ana bukti. Kenyataane bocah iki nyata diperkosa. Pengakuane bocah iki ora ana maneh sing merkosa ya kowe. Mula saka iku nalika kowe tak wini sudah dadi pangeran pati. Yen aku lengjar kowe kang nglungguhi kursi Gading Kencana. Tak kon sinau loro tatahe. Siji sinau olah nidaning kaprajuritan. Yen ana mung arep mlebu menyang Kadipati Kubang kowe sing nranggulangi. Sinau tata kaprajan besok yen kowe dadi bupati. Iso noto projo, iso ngemong kaulo. Jebulannya kue itu minta ora bener. Ngomong aja itu. Zahid. Aku nono. Yen kowe sing mrawaca bocah wadon iki. Sopo? Ana pawongan liya? Nuk, sepisan kas kowe tak takoni, sing mrawaca kowe sopo? Bocah iki. Kowe krungu Said. Pisan kowe oteh-oteh. Jenenge Ramamu. Ping pindho kowe bakal ngruntuke kawibawan ana ing Tuban. Said. Hukum yatin. Senajan kowe sing tumindak aku ora mila-milano duwe kowe putraku. Kowe kudu nampa hukuman. Kebatan caplak adeng-adeng ora pernah panggonan tak cukil kowe kudu mati to aku. Sampun. Ngon Gusti, aku tetep sing emut, emut Kanjeng, menika putra Kanjeng Piyambak. Yen kowe ngelingno aku kudu gak tega mentolo marang Said. Inggih. Podho kowe karo ngenggak ngenggono hukum ngelemano hukum nyepelekno hukum ngapunten sakjane kang kathah piye
Neng luput. Luput. Luputipun dereng mesti, dereng wonten buktine. Eh, buktine bocah iki ngaku diprawoso dibuktekno karo tabik nyoto-nyoto diperkosa karo Said. Sedine para Demam. Said ora perlu mantek bumi tuban cek minggat. Romo. Arepmu? Kulo mboten badhe ana ing Tuban. Kulo badhe derek kandhang, kulo kang. Pasuwat! Anak loro kang padha minggat tega ninggalake ramane. Nggih. Susah kaya ngene iki. Gak ngerti aku susah. Ngapunten. Hari wangi melaku ben lali karo susahku kowe malah ngetutno. Ngapunten. Kowe bosen ora apa kowe? Ngapunten Kanjeng. Aja dipindho maneh. Mboten. Nduk. Kowe ora usah mulih. Tak ajak menyang Kadipaten ning kono tak wene penggawean. Ayo, iriten, Mang. Oh nggih. Jenengan iki ngutus kula kali lan. Nah iki gonen nang Kadipaten. Kula nggih purun kok karen-karen. Nggih. Wah, dikowo. Tak kongkon napa? Waduh, kok napa? Mboten kangen iki diirit nang Kadipaten, dikowo nang Kadipaten kok tak wene penggawean. Lah kangen. Lah kok muni karen-karen? Lho mboten ngoten niki kan karene larene ke wau. Kok gragas mrene. Ayo dikowo menyang Kadipaten. Nggih. Lho, alus tangane, Ted. Kandane mamula. Kowe tak perintah. Nggih. Goleki Raden Said. Sak ketemune aja nganti kowe bali. Nek gak bareng karo Raden Said. Bali. Cukil meripatmu yang tanpa Raden Said. Kulo badhe ninggalaken nyuwun tambahe pangestu kali Kanjeng. Ayo budal. Budal digoleki. Nggih. Munggah nyang sanggar pamujan. Ben anakku sak kloron kalis ing sambi kula slamet tindak lakune. Kanjeng Rama duka yayah sini. Aku katundung saka Kadipaten Tuban. Kamangkana panguneng-unen sak dawa sak galak-galake sardula. Datan kuwawa mangsa marang gogore dhewe. Ning kasunyatane jebul tiba kosok. Nanti anggonku lumaku. Kamangka sak blegering mangsa sing bakal tak liwati amung blegering pedhut lelimungan. Kakang Said, yuk, aku pingin mangerteni
Sak durunge tak jawab. Piye? Aku terus kondi apa mulan. Nyatane seksi, bukti, langsing ngelakoni kabeh dakwa marang aku. Neng Kang Mas ki apa yang ngelampahi merakoso bocahku iki? Umpamaku kondo sak nyatane yen ta aku ora marawoso, apa diajeng kira-kira percaya karo? Mestine aku percaya mergo aku ngerteni Kakang kaya ngopo. Ning nyatane. Yo kene karo kasu nyatane to Kakang? Aku izin Wulan. Izin karo sapa? Aku ki adimu. Dideleng poros kadang sentono nayaka praja ing Kadipaten Tuban lan para kawula. Siya Kakang. Wirang izin sing tak lakoni Wulan. Timbangan aku koyo ngene aku pilih mati. Aja koyo ngono to, Kak. Ning barang durung mesti ki aja koyo ngono. Dijelasne dhisik. Nganti sing bener ora langsung ngangkat koyo ngono. Aku ngerti Rama ki duka, ning aja koyo ngono to, Kak. Penjenengan ki ati nang ndi? Ora ana tujuan sing tumatok. Koyo ngono. Aku arepe lunga. Mula awak murene Wulan. Aku njaluk pendungan. Njaluk pendungan aku kanggo apa? Muga-muga lakuku iki senajan to aku tanpa arah kang gumathok. Tansah pinayungan marang Gusti. Enten ana cilike telung candra nganti sak warsa. Yen to Said Kakang miku ora ana pawartane. Ateges dulurmu lanang iku tumekaning pati. Aja ngucap kaya ngono. Kamasaet kudu ngerteni. Anane apa nganti ulang iki nututi lakumu? Mergo aku ki percaya marang panjenengan. Aku nderek ya Kakang ya. Piye? Aku nderek panjenengan. Nang ndi wae aku nderek. Aku wegah marang Kanjeng Rama, Rama gampang duka ngono. Ngene lho, Wulan. Piye? Lungaku iki ora bebedak ana ing wana. Ora golek satu kewan. Banjur? Ora awake dhewe iki ora tamasih ora. Banjur piye? Ning aku lunga saka Kadipaten iki nandang wirang isin lan lara ati. Kaya ngono, heeh. Aku ora bakal bali. Mulane aku aja kok tutne bali. Ora. Senajan ta ora oleh melu tetep aku melu marang panjenengan. Iya lek ning Kadipaten Tuban. Umpamane rasa Wulan njaluk apa-apa aku bisa minangkan. Tapi ning kene, umpamane awakmu njaluk apa-apa, pamundutanmu apa sing tak turuti? Aku ora bakal nyuwun apa-apa, angger oleh nderek. Aku ora nyuwun apa-apa kok. Melok tenan. Umpamane aku ana kepepete. Aku ngemis. Aku ya melu ngemis. Lah aku terus nang kadang sepuhku kok ya nderek wae. Umpamane aku nyolong. Aku ya melu nyolong. Sebab e? Lah aku mergo tresno marang panjenengan lho, Kang Mas. Kamangka aku munggah gunung mudun jurang. Aku melu nggareng golek pegel aku nyuwun gendong. Lho. Malah ngerepoti to. Ya ora ngerepoti digendong diluk wae mengko yen ilang sayaku aku mlaku meneh. Yen tak peksa tak kon bali ya gelem. Aku mau aku mundak nangis nang kene. Tresno karo aku tenan. Tresno. Wulan. Piye Kakang? Aku mlaku saka Kadipaten Tuban nganti tengahe dalan iki. Aku ngelak. Banjur? Aku njaluk tulung iko ana banyu kang mantur kae jupuk. Atuh banget to Kakak. Ketoro. Atuh pamu. Yen pancen rasa Wulan gelem jukukne banyu sing tak jaluk kangge ngombe Kakangmu. Nandi paranku bakal tak kandhi. Tak pundutake nang aku oleh nderek ya. Nang kene wae. Aja nyale Pak. Iya. Tenang lho yo. Tak pundutke lho. Sing gedhe pangapuramu wong ayu. Umpamane awakmu teko kene saetis ora ana aja bengok-bengok aja nangis anggepen kelangan dulurmu lanang.
apa sik kurang lega, kurang trimo rasane ati. Ngapunten. Ngapunten saderenge. Wis nglebokke lara panjenengan. Banjur tekamu rene apa tujuanmu? Omong Den. Kula dipun utus Kanjeng Rama supados jenengan bangsul wonten kadipaten, Kang. Apa aku enggak keliru pangrungu? Mboten. Mboten. Estu niku. Ing ngarep awakmu roh di. Yen to aku ditundung arep diperjaya karo Kanjeng Rama. Yen ta aku ora minggat saka Kadipaten Tuban. Nggih. Gene apa? Awakmu dumuk-dumuk. Namene Kondo diutus karo Kanjeng Rama. Nggih. Apa aku arep dihukum pati digantung ana ing alun-alun Tuban? Mboten. Mboten. Kula suwun jenengan enggal kondur teng Kadipaten sareng-sareng kali kula kekalih. Dat. Demanggon, Dat. Nggih. Wis dadi sumpah prasetyane ati. Nalika njero ning ati kaya rinujek-rujek ana ngarsane Kanjeng Rama. Nggih. Sumpah pasti aku ora bakal bali ing Kadipaten Tuban. Nggih. Aku aja kok rerepo balik nang Kadipaten Tuban. Jenengan tau nono windanono yen to sait ora bakal bali nang Tuban. Bali yo. Mboten. Mboten. Kula mboten bangsul-bangsul wonten Kadipaten Tuban, mbok menawi mboten saged sesarengan kalih jenengan Den Mas. Piye? Sepeda malih. Kula mboten wantun kondur. Kadipaten Tuban nek mbok menawi kula mboten saged sesarengan kalih jenengan. Mangke kula dipun pidana kalih Kanjeng Adipati. Yen kaya ngono. Melu aku. Apa kowe wani munggah gunung medhi jurang mlebu alas? Nggih, matur nuwun kula ngatur kula nderekaken mawon kalih jenengan. Aja ngarep-ngarep mulya lan mukti melu aku. Nggih, mboten. Senajan soro aja nyalahne aku. Nggih. Ayo derek aku. Monggo, monggo. Cara manungsane apa begal iki? Mesthine ngoten. Nek ningali rasane kados-kadoso tiyang boten genah. Nek ndelok mripate niki maling bajingan ngeten iki. Oh, termasuk sing gawe klilip ing kadhipaten. Nggih, lha niku. Pun kuwatir. Tet. Sik delok iki. Tet. Aja kuwatir menang bau. Sik. Iki kok anggap tinju lho. Lho, mboten. Kok tak nggih adu petik ta? Iya, tak anggap ngabar. Delokne bakake lho. Baune bau kene gampang ge menang. Oh, hai. 8-10. Gandeke kono balungane tipis kene kandel. Menang jalu. Ya. Aku liwat ana ing alas njati peteng jati marang urak montong. Ora ana sing iso ngalang-alangi laguku. Sapa sejatine awam? Piye? Takoni dikandani ora. Nggih sampe kandani. Ana ngoten kula kok bersih mawon ampun. Ngono ya. Nggih, kesuwen. Raden Said Putra Dipati Tuban. Mapan kebenaran. Hei, Said. Kowe sapa? Aku Loko. Wah. Loko, mulanya kok kaya keluwok. Katuk. Iki ta. Jenenge Loko berandal sing kesuwur kajuluk Kajolondoro. Iya. Bener, katel apa? Ngerti.
mapak lagune wong kaya aku nek perlu tak tugel gulune dina iki. Loh, manut to. Ditugel Gusti. Tak rangket tak lebokne ing pakunjaran Tuban supaya kawula ing Tuban tentrem ati. Said, pancen tak niati tak kajati tak gawe kisruh tlatah Tuban sebab Kadipaten Tuban gak ngerti nek arek upekti sak enake dhewe. Mula dina iki nek perlu tak gawe rusuh. Oh piye? Tak gawe rusuh. Air gawe rusuh iki dah. Jengkol, mambu jengkol. Woi, lapo. Wani ngadep bare aku. Lah gak wani ngadep lapo. Kula warto adol kapirungan. Lapo aku masih gak krungu tetep. Nek tenekan teman sing tengen rumah sakit. Gendeng. Sing kiwa kuburan. Awakmu sing nang kuburan kuwi dhewe kate dipateni juragan. Woi, ngenyek. Sopo ngenyek? Kon. Ora ngenyek etrek-etrek. Woi. Iya. Apa sing tak gawa? Nek kacang. Apa yo? Lah apa kon gawa? Pusaka. Endi pusaka? Iki. Supaka. Pusaka ke supaka. Lah iku mang jare supaka. Sirep gak banyolan kok titili ket mang. Kondoro. Kon kuatir. Den kiye kuwi pawon den Mas. Baik. Mesisan perwani ini agai pati ning sadulku. Pertondo ngilaning dadane joyo. Mang wis digawe luka. Saiki joyo. Mulo! Ngerti nono? Mesisan turasing wilotekto. Sakmoto jojo adep-adepan kelawan joyo. Nok papan gini ayo ditentok. Kurang golan lilo jureng ati ning joyo kalamun. Tumindae wong dhuwur sak wenang-wenang gawe sorone kawula dasih ora nrimo. Yen bisa nunggal sawijining ora aku bebarengan munggah ing dampar mesane ngrunding anane wong tamu. Gelem ora? Aku manut kowe. Topros wali. Lamun to Said gelem melok kowe. Berarti kepenaan matamu. Woi. Terus terus menawan. Yen ngablak jatuh, ndak seret ndak juing kaya blarak bebasane dadi ontran-ontran para kaldase yen set mati saka aku wani kowe karo aku apa sing tak wedi ayo pun diteter kadegdarane ana ing kene mati saiki mukti ya saiki wah bagus tangkane aji brondong selo magiri oh gapi mati nak papan kene. Kowe sang batu ngarang mutua. Iyaaat! Sumpah kone ditok no mana. Seret gak ngetok terase ayo. Lapa kon kok guyu aku ya? Lapa kon kok guyu aku? Lucu wak. Kok sebagai kon sangeran ini lucu? Eki mutioro sama dikalu. Wah. Cek apa? Taidonia. Taidonia cek nang cumbu, cek nang lulut be aku. Said! Apa? Oral golan dan gue ikut temen yang batu ngajan gue ratu ngomo. Soko pusaka. Ayo! Bebasan sosial itu tadi tadi. Lok papan gini, ayo! Wah! Ya! Ya!
Kabeladab. Pusukane kula. Kelangi koyo ngene. Mung bot-bote aku sampe lo marang kawula sae. Nangis. Nangis rek. Nangis matamu kula. Iku mangi. Bekel nangis. Terusno. Terusno perjuangane. Lo kuantaran yang jodoh. Tak terus ini. Mula aku bakal ke suarga ke. Iya. Aku titip jeneng marangku. Said. Iya lah kok. Lakon Said jeneng kang ngapik. Gantin lo ko joyo. Enak. Mati ini kaya kulit kampung ke lagi. Mati ini kaya enak. Kakan wale lemang. Demang. Iya. Ngarep janji ngetokne bendara. Nggih, nggih, Mas. Iki ana penggawean. Nggih. Mayit loro iki rumaten. Nggih, nggih. Apa mesti? Nggih. Dad. Pun njenengan tindak niki. Elmune kok ayo digawe. Kalau elmune dhewe. Urip ngusakno wong. Mate dadi gawene wong. Ya iya. Tapi awak dhewe sing dikeki kewajiban supaya nyisine iki. Ya iya. Iya sih. Kose. Apa? Cekelan. Deken pedile sing tepat tak kumpul. Iki. Wah, Den. Gak sedeng. Kok gak sedih apa sih? Iku kayak kaya bego hari iku. Iki kayak bego? Iki kayak bego, iki tak lebok nirung kompon. Nggak nek melempu-melempu. Wah iki bahaya. Si dikompok ini? Si dikompok ini tapi tembusnya iki gak ditalenis sih ya. Kan kok iso nyudingi laos ya sih? Mbok kabeh mati iki sentik-sentik dhewe. Ayo kompon. Nggak. Ajane dongo iku kok mati. Mayite wahing. Are-are. Kok dikompo kok ngongo. Yo. Ajane yo. Yo. Are-are, mayite kleler. Wes, kongkon nggih cek iki. Tet. Loh, tet. Kok mbedhedhek nemen arek dongo. Apa? Iki lho. Hei, kare situ ini. Kare situ, bakul petik subuhi lagi. Iki kakek no gogok. Petik gak apa-apa silitnya disogok. Unin ya apa? Unin boleh. Kok. Unin ya petik gak kok. Ayo jempolannya dikumpul. Ayo melok tanya paten ini. Pasti gini karu? Ya karu tapi ngelirik hari ini. Apa sih ngelirik? Gila bapak ini. Kumpon. Are-are, asuh melo-melo. Dad. Oh, coba bantet-bantet lah ngumpon. Tolong. Kempes. Bongkok akan bola. Kok kumpon dilu pilih kempes. Ini rada ini. Oh, jempolan naik selundup. Goblok ini ibu sini. Bapak, ibu sini jenang metong. Ayo, kumpul. Oke, debu sini lah, cope. Entah, kumpul ini. Wuh, Red. Masa kaya keluar ya, Red. Loh, Red. Iki loh. Aduh. Aduh. Loh, cekil aku. Aduh. Bang mati, kau bisa sabar. Anjani keliru oleh mengompok. Tak dekani selalu petutung. Petutung, loh. Kok kepopek? Aduh. Are-are, masih tersambat. Sebenarnya aku mau gantikan. Ayo. Lanjut ikut naik apa? Iya. Nah. Ya enak tanginin, mari ngerasa no goblok. Isi sare. Mayitin boy saipu. Kene. Cicek no. Cicek. Ngek. Iki wis dadi kewajibane wong loro. Iya. Ya apa carane mayit gak nggo kene? Dibuak. Buak juku nang piku lho. Iya. Eh.
totone kanjeng mikir. Iya. Ah, wis. Kon kumpone baleno. Tak pikule. Pikulen kono urusan kopo aku. Iya. Enak dipikul. Jati peteng, jati wangi merah urak, sakki woteng. Yen ono pawongan liwat ono ingkini, ora gelem nyerah ne bondo dunyane, tak rampung nyawa. Eling pesene loko karuji. Ilang jenenge Raden Said, sing ono berandal loko juri. Andek. Wong tua, eneng opo? Kowe liwat sak tengah alas Senjati Peteng. Kok ngalang-alangi lakuku aning opo? Sandangamu, bungkulmu, tekenmu mencorong. Ateges kowe wong sugih. Tak jaluk yen pengen selamat nyawa. Kowe iku begal ngono piye? Anane jaluk ning kene iki berarti begal. Takon. Terus sing kok begal apaku? Bungkul karo tekenmu. Kowe nek begal aja aku, wong tuwa ora duwe apa-apa. Nek begal kuwi sudagar-sudagar sing sugih, dunyane akeh, duwite akeh. Sing kok butuhke apa? Sing tak butuhne Mas Picis Raja Brana. Ning kene iki ana Mas Titik. Mas Titik kelangenane wong tuwa mosok mentala, kowe bakal njaluk Mas sing ana ing teken iki. Heh. Aku enggak peduli. Kowe tuwek apa kowe tuyuk-tuyuk liwat nang kene ora gelem nyerahne bondo donyamu tugel gulumu. Ing kamangka aku isih butuh urip. Lek butuh urip serahne. Butuh Mas. Mas Setitik kok dol payu pira, mbok nggo mangan ya kurang. Mbok nggo nyandang ya cingkrang. Timbangane aku mbok pateni kowe butuh Mas, aja njaluk iki mung sethithik. Tak wene Mas sing luwih akeh timbangane iki. Kenek tak percaya. Iya. Kowe arep ngowahi Mas sing luwih akeh nang ngendi papan padurunge? Sawangen pucuke tekenku. Iko lho Mas. Jubo. Pating celorot, pating gemblok biar koyok. Kamongko aku suwe ono ing kene kek. Ning ora ruh yen to ono masak gunung. Kesampar, kesandung paribasane. Ning aku panggah bingung, mergo atiku durung dumunung. Matur nuwun kek, tak paranane. Allah Akbar. Cangkemmu ngomong apa? Kowe pamer sulap. Kok anggap berandal kojo gigrek ulune. Kowe sarpe mati. Ngomong mencela-mencela. Kok dudone kon ngawang pucuke teken mbare tak turut tak delok sangka kadohan. Pating celorot, pating gemat kaya muti ora rinunce. Areng tak
parani jebule kelaras wit gedang mari ngono kolang kaling opar kok badot dijejelne cangkemmu anjuk. Keladuk pangucapmu. Anane keladuk perkara cangkemmu saya gak dipercaya. Ngomong. Jejoh telakmu mencolok intil-intilmu saja. Ketoke mau lak emas. Bareng kok jupuk wujuding godhong kelaras. Wujuding godhong pupus. Sing angka telu wujuding kolang-kaling. Ngertenono, Ger. Tegese tumindakmu, pakaryanmu, ora entuk ridhane Gusti Allah. Kowe tumindak ora bener. Ibarat kowe kepingin amal sedekah ning caramu sing ora bener. Ibarate kowe umbah-umbah. Sing mbok nggo umbah-umbah banyu uyuh. Ora malah suci, ora malah resik, ning malah kotor, malah najis. Siji godhong kelaras, loro godhong pupus, telu kolang kaling. Kuwi mung tembung sanepan gugah hatimu. Kuwi wong Jawa, Ngir. Sakdurunge nyambut gawe dilaras dhisik, nyambut gawe iku bener apa ora? Pelanggar hukum agomo, pelanggar hukum negoro apa ora? Nomor loro, ketok emas, kok jupuk wujuding godhong pupus, mupus ger, mupus, kue wong Jawa, wong Jawa kue kebak tepo seliro, tepo tepak seliro awak, tepak no awakmu dewi nek kue duwe dunya dibegal wong atimu krasa loro, aja migal dunyane wong. Nek kulitmu dijiwit wong krasa lara, aja jiwit kulite wong. Nomor telu, ketok emas kok jupuk wujuding kolang kaling. Nek wis kok laras, wis kok pupus kolang kaling, kowe kudu eling. Eling, wong urip ora bakal urip saklawase. Nanging wong urip kabeh bakal tumekaning pati. Eling ngir, eling. Elingmu marang Gusti Allah kang nyipta jagat sak isine, dunya sampe akhirat. Kulang kaling kuwi wae lerek, wae aren. Nek kuwe wis eling, nek menungso kabeh ku bakal tumekaning pati nang leren. Leren, leren, leren ngir tumindak munek mumbe. Cukup. Aku ora butuh pidatomu, ora butuh cangkemmu sing glemeng cuk, ancuk. Aku butuh Mas Pices Rajabana. Ora dadi apa. Ning pangkah ngomong ora tak suduk. Berodol susu. Aku mung ngelingake karo kowe. Nek kowe gelem tak elingno, gak gelem tak elingno ora dadi masalah. Eling ancamane Gusti Allah karo menungso. Lakot kala kenal insana fi aksani takwim summa rodatna wasfala safilit ilal ladhina amanu wa amilu sholihati falahum ajrun wairum mamnun. Menungso iki tak gawe sak apik-apike. Menungso diciptakno Gusti Allah nganggo bentuk sak apik-apike. Nanging iling den iling menungso kowe bakal tak balekake nang neraka jahanam panggonan sing paling hina. Ilal ladzina amanu wa amilus sholihati falahum ajrun ghairu mamnun. Mung coba wong-wong sing gelem iman lan nindakake amal soleh sing bakal dijoli swargane Gusti Allah. Tobat to nggih, tobat to. Kuwi jare sapa? Awakmu deleme ngalor ngidul gawe basa sing aku ora ngerteni. Basane opo-opo kuwi basane wong gendeng. Aku opo gak basane wong stres aku ora ngerti. Aku ora meksa. Aku gak meksa.
Gusti Allah yo gak meksa menungso. La ikraha fiddin qolallahu ta'ala fi kitabihil karim. Menungso gelem salat, Gusti Allah tetep Tuhan. Menungso gak gelem salat, Gusti Allah tetep Tuhan. Innallaha ala kulli shay'in qadir, dunyo sampe akhirat. Sak karepmu nggih, tobat yo karep. Lambemu sak lumpang kari sak merang. Mari basan. Aku mung butuh dunyo. Upamane dunyo gak tak wenehake, ora teteh anake tak tudel gurumu, tak cacah kalau babat ngedak. Yen iku sing mbok karepake. Aku kudu mbok pateni ana ing alas Jati Peteng ora dadi apa nggir. Mbok menawa wis cinorek kelawan kinudrating Gusti kang murbing dumadi, aku kudu mati ana ing alas Jati Peteng. Iku wis kudrate sing maha kuwasa. Nanging sadurunge aku kok pateni. Yo, jaluk apa? Aku takon dhisik. Jenengmu sapa? Brandal Lokojo. Sing bener jenengmu sapa? Loko Joyo. Kowe dudu Loko Joyo. Nanging kowe Raden Said anake Bupati Tuban. Allahu Akbar. Ateges kowe ngerti wadi. Wis dadi sumpah prasetyaku. Pawongan sopae sing somiak wadiku. Ateges padha karo mirang-mirange aku. Kuwi becik tak pateni niki. Aku meksa mbok pateni. Loh, sak karepmu. Ning, kowe kok ngidap-ngidapi banget. Sak durung kowe mati kowe sapa? Kowe kepengin terus jenengku. Waspadakake kanthi prasaja. Sultanil Azim Aulia Allah Tanah Jawa Makdum Ibrahim Sunan Bonangir. Nuwun pangapunten sami anjeng. Dene kula mboten numerapi wonten ngajeng kula nginggile Gunung Mahameru. Cukup Said. Ora usah tawang-tawang tangis. Lunggu ana, lunggu. Lunggu. Iya, iya Said. Iya tak ngapura, nggih, tak ngapura. Iya, iya. Lunggu. Iya, nak. Tak ngapura. Tak ngapura, nggih. Wancene wong kuwi ora ngerti aku. Ya wis ora apa. Ora usah tawang-tawang tangis Said. Wong dosa ora cukup ditangisi. Prasaja kuwi enggal tobat nang Gusti Allah ya nggir. Kamu kok dosa kula mriku kata sanget kanjeng. Menapa tasih mboten pangapunten. Gusti Allah kuwi Maha Rahman Maha Rahim. Maha Ghafur Rahim. Sak gunung dosamu, sundul langit dosamu. Waton kowe gelem tobat kanthi tenanan bakal di ngapura karo Gusti Allah. Manut dawuhe Gusti Allah. Tubu ilallah taubatan nasuha. Asa rabbukum ayu kafiru ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannati tajrimin tahtihal anhar. Nek kowe gelem tobat kanthi ikhlas sing tenanan karo Gusti Allah, mongko Gusti Allah bakal ngapura dosamu, nutupi elekmu, lan Gusti Allah bakal munggahke kowe nang swargane Gusti Allah. Kanjeng Sunan. Iya. Menapa kula dipun parengaken? Kula gadah panyuwunan kanjeng. Piye, piye? Manah kula menika buta kanjeng. Terus? Kula boten mangertosi perkawis saking saing lan awu. Prabila kanjeng kula butuh.
panjenengan bibe kula wonten pergi kangsa. Kula pengin tobat kanjeng. Kula panjenengan angkat dados murid panjenengan kanjeng. Kepengin dadi muridku. Kepengin tobat. Sa'id. Innallaha yaqbalu taubatal abdi ma lam yughir. Gusti Allah gelem nampa tobaté menungso. Selagine napas durung nganti tekan tenggorokan ya, Ngir. Nanging yen kowe kepengin dadi siswaku. Monggo dhisik. Aku kepengin nodi. Sepiro gedeni tekad manggonmu kepingin tobat marang Gusti Allah. Kowe senoso kula pejet. Wadon kula menika jenengan angkat dados murid. Kula dipun tampi tobat kula. Ngono. Kula purun ngelampahi. Kula eling pilih tumindak kula ingkang kepengker. Boten-boten gunane. Kue rumangsa dosa. Urip kula boten enten manfaate kangge tiyang lintu. Tak tampa dadi siswaku ning ana syarat-saranane. Saestu Kanjeng. Jogon tekenku iki nuk pinggir kali. Madhep rono, Nggih. Madhep rono. Cekelana tekenku. Nggih, Kanjeng. Nuk pinggir kali kene. Sekseni jagat saisine suket kayu gegodongan. Ojo pati-pati badar anggonmu wertopo yen durung aku tekan kini badarake kowe. Yeah. Ngerti? Yeah. Sakjurune mertopo jeneng tobat. Jeneng tobat kuwi kudu maca istighfar. Nyuwun ngapura nang Gusti Allah. Panjenengan bimbing Kanjeng. Sakjuwene kuwi njogo tekenku njaluk sepuro Gusti Allah sing akeh kanthi ucapan Astaghfirullahaladzim min kulli dzanbin adzim la yaghfiru dzunuba illa rabbul alamin. Ngerti? Mboten. Ngono. Diwaca ngono ya, terus diwaca. Ya? Lah, nek kowe wis jaga tekenku, kowe tak anggap siswaku, banjur kowe tak jak nang pondok pesantren. Tak ulang buruk ngaji wiwitan saka syariat hakikat lan makrifat iling den iling Said. Kowe besok nek wis pinter ngaji upama kowe besok tak dadekake jangkepe dewan wali ana ing tanah Jawa piye jawaban nggih Kanjeng menawi menika sampun kodrat irodalipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Lan menika sampun dados dawuh panjenengan minangka guru kula. Kula kualat menawi kula menika mboten nampi menapa ingkang dados perintah panjenengan. Kewajibane dewan wali nyebarake agama Islam ana ing tanah Jawa, nyambung-nyambung perjuangane Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyebarake agama Islam nang tanah Jawa sanggup? Nggih, kula sagah. Ngono. Nggih. Seksen ana jagat sak isine. Said yen kuwi besuk wis tak angkat dadi dewan wali sing nomor 9 ana ing tanah Jawa, aja gawe jeneng Raden Said. Lajeng sinten Kanjeng Sunan? Tak jumbuhake marang lakonmu. Kuwi njogo tekenku ana ing pinggir kali, jeneng jaga kelawan kali ndak jumbuhake dadi sawiji. Mula seksenono jagat sak isini, suket kayu gegodongan angin barat lisus, seksenono poro nabi, poro wali, poro malaikat, mugi Allah mirengake. Kowe tak paringi jeneng Sunan Kali Jogo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahumma sholli ala Muhammad. Terima kasih, matur nuwun,
dumateng sedaya ingkang kagungan hajat ingkang rawuhaken Budi Wijaya. Mbok menawi wonten kirang langkungipun nyuwun agungipun pangapunten, kula dongaaken muga-muga Kampung Jawi selamanya tetap jaya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.